Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katentreman kawilujengan kebagas warasan saha kamulyan mugi kajiwa kasarira kula panjenengan sedaya waraden sagung dumadi nuwun. Sanggianing para pinisepuh sesepuh ingkang pinundi-pundi, para satriya pangemban lan pangembating praja minangka pangayomaning kawula bangsa ingkang dahat sinudarsana. Saha para tamu kakung putri lan para kadang muda werda minulya ingkang tansah kula tresnani. Monggo sami muji syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang Maha Miralan Maha Asih, ingkang tansah paring pinten-pinten kanikmatan, kebahagiaan saha kamulyan. Katite ing siang menika kula panjenengan sedaya saged makempal wonten dalem ngriki boten wonten alangan satunggal menapa. Nuwun sanggianing para tamu kakung putri ingkang mlentu ing pakurmatan. Kula minangka pranata cara bedhe nglantaraken titi laksana upacara ngunduh mantu ing siang menika. Lan inggih Nimas Ayu Khalifatun Nikmah putra putrinipun Bapak Sugito lan Bagus Adi Laksana putra kakungipun Bapak Waras ingkang pidalem ing Kecamatan Pancur Kabupaten Rembang. Dene rantaman adicara ngunduh mantu ing siang menika. Sapisan pambuka kaping kalih pasrah penganten sakrimpit saking keluarga putri ingkang dipun suluhi Bapak Mizan. Kaping tiganipun panampi penganten sekalian saking keluarga kakung ingkang dipun suluhi Bapak Tumijan. Kaping sekawan wisudan tali krama ngunjuk toya wening gepyokan yang sangaken melati rinonce gantos duwung. Kaping gangsal kirap manjing tumuju sasana kursi rinenggo. Kaping 6 sungkeman. Kaping 7 atur pambagya harja dening Bapak Amin. Kaping 8 tanggap wacana dening Bapak Tukijan minangka camat ing Kecamatan Pancur. Kaping 9 ular-ular utawi sabda tama dening Bapak Amir. Kaping 11 donga utawi hastungkara dening Bapak Ngadmin. Kaping 11 panutup. Bapak Ibu saha para tamu kakung putri ingkang grantu ing pakurmatan mekaten titi laksana adicara ngunduh mantu ing siang menika. Namung saderengipun kawiwitan sumangga manungsa puja sesarengan murih lampeng adicara menika saged gangsar lancar nir ing sambikala. Manungsa puja kawiwitan. Manungsa puja paripurna. Wasana sinambi nenggo rawuhipun pinanganten sekalian sumangga pinara ingkang prayogi. Sinambi midhangetaken umuling gending-gending pahargyan. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.